Dulu yang namanya rindu itu berat. Iya. Rindu itu berat dan menyakitkan. Makanya orang dulu kalau merindukan kekasihnya itu bisa sakit, menggigil karena rindu. Nah, anak milenial nggak pernah merasakan itu. Rindumu tidak indah karena rindumu mudah tumpah. Jadi nggak ada wajahmu seperti purnama, nggak ada. Rayuan milenial simpel, Dek. Apakah bapakmu sipir penjara? Kenapa? Karena kamu mampu menjarakan aku dalam hatimu. Dek, kalau pulang pengajian jangan lewat selatan ya. Lewat mana? Kita lewat utara aja biar aku bisa mengutarakan isi hatiku. Ya Nabi salam alaika ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para habaib, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus Habib Badar Al-Habsyi klan Habasyah Ethiopia yang sangat kita cintai, kita hormati, jajaran sepuh ini sepuh kunjung si tanggal Masjid Bagus Salam lan sedaya takmir kang kala hormati konco-konco Ansor, konco-konco Bansar, konco-konco pemuda Pancasila, konco-konco pemuda Pancasila yang kala hormati ambon konco-konco Jam'iyah Nahdlatul Ulama, jajaran Suriah dan Fidia, konco organisasi Islam kang lintu ingkang hadir Muhammadiyah menawi ingkang rawuh dan Muhammadiyah, LDII, MTA, Mbok rawuh ingkang kula hormati, para hadirin wal hadirat ingkang mulia. Alhamdulillah kita panjenengan sedaya tasih dipun paringi kesempatan kalih Allah melewati wabah ingkang ageng sanget naminipun wabah corona kanthi slamet, kanthi sehat walafiat sehingga saged derek sareng-sareng ngawontenaken perengetan tunggal khol masal kalih 1 Muharram. Para hadirin wal hadirat ingkang mulia. Kita niki alhamdulillah menangi apa menangi menangi apa menangi? Sami mawon nggih. Ngalami zaman ingkang paling komplit. Jadi kita niki menungso sing didamel kalih Allah menangi nemoni zaman ingkang paling komplit. Ingkang boten sedaya menungso ngalami zaman kaya ngeten iki. Lha iki bejo-bejone wong. Bejo-bejone generasi kados kita niki ngalami zaman Masya Allah komplite mboten umum. Terus
Niki kita disyukuri. Ini kudu disyukuri. Sampean ini termasuk generasi terpilih. Generasi yang merasakan zaman sing api-api zaman. Indah-indahnya zaman. Tanpa kekerasan, tanpa kerusuhan, penuh perdamaian, ngaji, ket mulai A sampai Z, ket mulai alif sampai ya, bebas. Tur barangnya ono. Niku, mboten kabeh wong ngalami kaya ngene iki. Butuh apa mawon ono. Wong wedok iso sekolah, iso ngaji, bahkan iso jadi pemimpin. Ini zaman yang luar biasa. Lah ngene iki kudu disyukuri. Cara mensyukurinya nopo? Cara mensyukurinya wis tunggal. Nopo? Monggo sareng-sareng mujudaken kanthi dhahiran wa batinan syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Carane mujudke syukur al-muhafadzatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Ngrawat napa mawon sing pun wonten tur sae ning boten luput, boten lali mundhut ingkang langkung sae. Lha niki syukure masyaallah. Sampeyan petuk klambi doreng, buah ijo, buah abang nang ora bedilan. Biyen nek doreng niku medeni wong. Soale sing doreng niku londo. Saiki sing doreng bolo. Kanca jaba. Irunge ya pesek. Jadi biyen sampean foto ngene iki. Dewi hitungane loro. Dipoto sebab arep dihukum. Ini dunia anyar. Kita mengalami kehidupan yang luar biasa. Cuman. Kadang menungso niku ra iso syukur. Boten mensyukuri. Uang petuk zaman kaya ngeten iki kadang kurang syukur. Wong lanang karo wedok iso lungguh jejer tanpa terjadi kekerasan seksual. Apik-apik monggo. Biyen lanang wedok jejer yo bubar diawut-awut. Mula teng zaman Kanjeng Nabi wong wedok ditutupi supaya mboten diawut-awut kali wong lanang. Saiki sekolah bangku jejer wis mboten awut-awut. Awutan itu tambah apik. Riyen masjid iki mboten kaya ngeten iki. Ngisore tesih lemah. Zaman Kanjeng Nabi masjid niku tesih pasir ngandhapipun. Sakniki masjid wis keramik. Tambah apik. Riyen niku ngundang wong salat niku ngangge swara bantere ora umum. Saniki tiyang manggil sholat ngangge speaker. Riyen rumah sakit niku teng Brebes mestine teng Kabupaten. Saniki ben kecamatan duwe rumah sakit. Jadi tambah apik. Riyen wong Brebes niku nek lunga mondok niku kedak tebih teng Lirboyo, teng Cirebon, teng Jombang.
Sakniki wong Brebes mondok teng Brebes teng ngene Yai Subhan cukup mboten doa. Pindahnya luar biasa. Sampeyan yen foto ribut perkara film entek. Sakniki sampean jepret wong sak mblengere niku lho. Wis ora bakal klisene karek pira ngono ora. Zaman ini saya apik, saya apik. Yeah. Zaman rumiyin Jepang niku pun menyerah kali sekutu. Wong Jawa ora ngerti. Karena apa? Tidak ada jaringan informasi. Saiki niku Yaman apa Libanon meledos gas niku. Urung 2 menit niku Jawa wis ngerti, Indonesia wis ngerti. Jadi zaman ini saya suwe, saya apik. Tur kabeh akhire diadekke siji kali Gusti Allah, diadekke siji. Padekke siji. Kabeh saiki wong anggere goleki kanca mesti buka Facebook. Ora perlu dolan rono rene karek WA. Kene ngomah apa ora Kang? Nang omah. Ngopo? Aku transferen pulsa. Ora perlu rono sampai Sendarilah. Riyoyo wis ora perlu moro ning karek ngirim gambar. Iki sampeyan tambah apik. Sing sepuh-sepuh niki biyen sampeyan tak kandhani sing cah nom-nom niki. Soale niki penting tak jelasno nang sampeyan. Sing nom-nom sampeyan ora ngerti. Kami yang usia di atas 40 hari ini, di atas 50, niku biyen sak kampung iki TV-ne mung sitok. Niku lek ndelok wong sak kampung nyetrono aki. Nek akine entek TV-ne mingkup. Sakniki TV ora kanggo. Mboten enten donya niku sakniki teng mriki ya jamane sampeyan. Dadi biyen niku nek tuku lunga tuku niku dadak nang warung niku kadang pun telas. Sakniki karek buka niki online. Yu aku dikirimin ndok. Piro? 6. Ya wis, aja bosok ya. Lho, iki donyane wong saiki, ini dunia baru. Tambah. Sampeyan wong biyen arep masak, arep gawe ndok asin. Niku takok sing ahli ngasinke ndok. Sakniki aja ngasinke ndok, buka niki tok. Tutorial ngasinke ndok. Ya, wis niki. Dhisik niku. Walah pengen delok flora apa pengen delok kucing Eropa, kucing Afrika, nu ngenteni flora dan fauna. Dinteni sedina sing metu gambare Pak Harmoko. Utawa Pak Murdiono. Belum sampai 30 kita mencari dunia ada di sini. Zaman karek ngetik kucing Afrika metu. Tengu India. Zaman habis bokong India. New world dunia baru yang disebut milenial. Ini gini apa? Apa sih nana ngene? Dulu yang namanya rindu itu berat. Beda. Rindu itu berat dan menyakitkan. Makanya orang dulu kalau merindukan kekasihnya itu bisa sakit, menggigil karena rindu. Jadi rindu itu ada istilah rindu dendam. Karena apa? Rindu itu berat dan menyakitkan. Arep telepon nih ranjang telepon, marani seneni bapak nih. Akhirnya kalau jauh kepaksa pergi ke pasar beli kertas warnanya pink, nulis. Baunya bau mawar, jangan sampai bau melati. Itu artinya bau hantu. Mulai untukmu kekasihku di penjara suci.
Maksudnya pondok pesantren. Lu bilang itu istilah pesantren itu penjara suci, holy prison. Entah kenapa semenjak kepergianmu kembali ke pondok, aku gak bisa lagi menahan rindu kekasihku. Iya. Makanya orang dulu tuh pinter mendamaikan situasi karena banyak mengungkapkan kalimat cinta. Aku tahu kepergianmu untuk masa depan kita, tapi aku harus jujur kepadamu bahwa aku gak bisa menahan rinduku malam hari ini. Nah itu dulu sampai takut yang tua-tua ini gitu semua. Setiap aku melihat sesuatu, aku seperti melihat dirimu. Bahkan bayang-bayang sebuah pohon terlihat seperti bayang-bayangmu. Kekasihku, aku tulis saja rinduku ini dengan berderai air mata, karena aku tidak kuat lagi merindukanmu. Tapi aku yakin malam hari ini kau dan aku sedang saling merindu, karena kau dan aku sedang duduk di bawah sinar rembulan yang sama. Itu bukan anak milenial. Akhirnya terus dikirim ke pos pakai perangko, didilat. Udah habis itu. Lah, anak milenial nggak pernah merasakan itu. Rindumu tidak indah, karena rindumu mudah tumpah. Karena saking indahnya anak milenial ketika merindu, tidak perlu nulis surat, langsung foto, dikirim, langsung kirim pakai kuota, pakai WA. Tulisannya juga nggak panjang, cuman mah. Makanya tidak ada lagi rayuan rembulan bagi anak-anak milenial. Tidak ada rayuan rembulan, dek wajahmu seperti purnama, karena milenial tidak mengindahkan rembulan, kalah sama lampu listrik. Jadi nggak ada wajahmu seperti purnama, nggak ada. Rayuan milenial simple, dek. Apakah bapakmu sipir penjara? Kenapa? Karena kamu mampu menjarakan aku dalam hatimu. Jadi kalau pulang pengajian jangan lewat selatan ya. Lewat mana? Kita lewat utara aja biar aku bisa mengutarakan isi hatiku. Nah ini milenial. Milenial ini adalah sebuah generasi baru yang bisa melakukan sesuatu yang dulu nenek moyangnya melakukan sesuatu dengan sangat sulit dan proses perkembangannya sangat lama. Dari jalan kaki ke roda butuh lebih dari 1000 tahun nenek moyang kita. Dari roda ke penggerak mesin butuh hampir 500 tahun. Saiki loh. Masya Allah, koran hilang, televisi hilang, pak pos hilang, sebentar lagi supermarket juga hilang. Kenapa? Karena orang belanja online. Dulu kita mesti datang kepada kiai bawa kitab, sekarang tinggal lihat YouTube. Makanya banyak orang ngaji tidak punya adab karena ngaji lihat YouTube sambil di atas BBC. Ini milenial, generasi baru, semua serba cepat dan semua serba transnasional. Apa yang dialami anak Afrika dialami anak Indonesia. Sana pakai WhatsApp, sini pakai WhatsApp, sana pakai Facebook, sini pakai Facebook. Semua sedang berjalan sesuai dengan zamannya. Makanya kita ini harus tahu kita ini sedang di zaman apa. Oh, mau beb. Apa nih, hilang leka. Enggak. Selawati. Enggak.
Selawati. Tola'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a illa hidayah. Nah, tapi jangan lali, jangan lupa apapun yang terjadi hari ini adalah satu proses dari masa lalu. Jadi dunia ini berproses dari masa lalu ke masa depan. Sampeyan sebagai manusia punya masa lalu manusia. Nabiullah Adam alaihi salam, monyet itu di alas tanggungan itu juga dari monyet masa lalu. Kelapa ini juga berangkat dari kelapa masa lalu. Hidungnya Pak Haji ini juga hidung masa lalu dari orang tuanya. Kalau orang tuanya pesek, nggak mungkin anaknya mancung. Hitam kulit kita juga dari orang tua. Kulit putih saya dari orang tua. Lu kok tawa sampai? Ini putih saya bajunya. Semua dari masa lalu. Ini kayu jati juga berasal dari kayu jati yang lalu. Makanya kita ini jangan lupa apapun yang terjadi hari ini sesungguhnya adalah proses masa lalu. Makanya Islam itu sangat menghargai masalah agar apa? Orang kekinian tidak melupakan jasa para pendahulu. Ben gak lali. Karena apa? Manusia itu makhluk khotok kan, yang tempatnya luput, tempatnya lupa. Nah, agar manusia itu nggak lupa bahwa hari ini itu bagian dari perjalanan masa lalu, maka Islam menceritakan sejarah masa lalu. Islam itu sejarah masa lalu diceritakan dengan utuh. Manusia pertama diceritakan, rumah pertama diceritakan, bahkan bentuknya diabadikan. Manusia pertama ketemu diceritakan, Adam, Hawa. Titik pertemuannya diabadikan sama Islam, namanya Jabal Rahmah. Tempat manusia pertama diabadikan disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Diabadikan. Jadi jangan dikira Islam itu kemudian tidak mengajarkan orang untuk mengenal masa lalu. Dan masa lalu itu kadang hilang karena apa? Dilupakan. Makanya ketika jejak masa lalu mulai hilang, Allah mengutus Nabi Ibrahim untuk mencari jejak masa lalu agar ketuhanan itu tidak hilang. Maka Nabi Ibrahim mencari jejak masa lalu ke tempat di mana awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Maka begitu ketemu Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Kemudian meletakkan pembangunan ulang tempat itu, akhirnya diabadikan lagi oleh Allah, namanya Maqam Ibrahim. Nabi Ismail bersama bapaknya membangun jejak masa lalu ini, diabadikan dengan nama Hijr Ismail. Siti Hajar yang mencari air untuk memenuhi kebutuhan orang mencari jejak masa lalu ini dikenal dengan titik Safa Marwah. Dan seluruh jejak masa lalu itu dijadikan sebuah perintah agama, namanya ibadah haji. Lo mula kita panjenengan doyo. Hari ini yang terjadi tidak bisa lepas dari masalah. Dan Islam sangat menghargai masalah
masa lalu, dan kita disuruh napak tilas namanya ibadah haji. Nah, itu. Bila kita panjenengan doyo menapak tilas di perjalanan haji. Ini yang penting, yang harus dipegang oleh santri, bahwa kita diajarkan untuk menghargai masa lalu, bahkan berjalan di atas masa lalu. Nah, masa lalu yang hilang itu puncaknya dijelaskan oleh Rasulullah. Makanya ketika kita ibadah haji, walaupun tidak ada jejak haji itu di Madinah, walaupun tidak ada syarat rukun haji di Madinah, kita harus tetap ke Madinah karena ziarah makam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu. Jadi kita awalin dunia itu Allah tidak menginginkan cerita itu hilang. Sejarahnya masih utuh, pusat-pusat peradabannya masih utuh, titik pijak ketilasannya masih utuh no karo Gusti Allah untuk menjadi jejak-jejak. Nah, bareng ngoten niku kita ketemu zaman akhir di bawah tanggungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya ketika kita ini orang zaman akhir diajarkan juga cerita tentang Rasulullah, dan sejarahnya Rasulullah juga tidak boleh dihilangkan. Maka di sini selalu kita peringati lahirnya, kita peringati Isra Mi'rajnya, kita peringati nuzulul Qur'annya, kita peringati hijrahnya, lahirnya, semua kita peringati. Untuk apa? Ben gak lali, biar kita gak lupa. Nah, setelah itu dari Rasulullah, tidak langsung Rasulullah di Mekah sana, Rasulullah di Madinah. Akhirnya kemudian kita peringati juga, setelah Rasulullah itu siapa yang megang kendali umat. Oh, ternyata setelah Rasulullah itu adalah sahabat. Dan sahabat akhirnya banyak yang keluar dari Makkah, Madinah. Ada sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas bergerak ke Cina. Ada sahabat Ali bin Abi Thalib punya anak namanya Sayyidina Husain, bergerak ke Persia sampai diambil menantu Raja Rustum namanya Sayyidina Husain. Akan tetapi ketika terjadi konflik politik teng zaman Sayyidina Husain terbunuh. Terbunuhnya Sayyidina Husain menjadi sejarah yang selalu diperingati kalau wong Islam. Peristiwa terbunuhnya Sayyidina Husain di bulan Asyura oleh orang Islam di Nusantara diperingati dengan bulan Suro atau Sura. Surah itu sebenarnya adalah bentuk memperingati peristiwa yang menimpa Sayyidina Husain. Makanya orang kalau di bulan Surah itu bulan duka. Makanya orang Jawa tidak menikahkan anaknya. Orang Jawa tidak pindah rumah karena itu bulan duka. Karena di bulan Asyura ini bulan duka, maka kemudian di sini dibikin bubur. Karena waktu itu yang terbunuh Sayyidina Husain darahnya tumpah, tulangnya pecah, maka bikin bubur merah putih. Lah waktu itu cucu-cucu Rasulullah buyut-buyutnya menjadi yatim karena peristiwa itu, maka bulan Asyura selalu dikaitkan dengan bulan santunan anak yatim. Jadi ini sesungguhnya cara kita yang jauh agar tidak melupakan peristiwa. Di Jogja karena bulan Suro ini adalah bulan duka, muter beteng 7 kali, ora omong meneng mawon. Iki bulan duka aja kokean lambe. Sing teng Solo ngetutke kebo Kiai Slamet, muter beteng ora omong. Nek taeke metu diusapno teng klambine wong Solo. Ini bulan duka aja kokean dan hebatnya. Nah, setelah itu Islam keluar lagi dari jazirah.
Dari sana belum sampai ke sini. Dibawa oleh yang selamat namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Oleh Sayyid Ali Zainal Abidin diteruskan putranya namanya Sayyid Bakir. Sayyid Bakir punya anak Sayyid Musa Kadem, Sayyid Musa Kadem sama Sayyid Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq melihat peristiwa politik sudah sangat luar biasa, terus tambah tidak terurus. Situasinya semakin medeni mriko. Maka kemudian Sayyid Ja'far Shadiq pengen keluar dari jazirah. Wujudnya apa? Ada sholawatnya Sayyid Ja'far Shadiq yang kemudian pengen keluar dari jazirah karena situasi politik dikenal dengan nama sholawat Asghil. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa asghil zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Karena situasi politik yang tidak terkendali di sana, cucu Rasul terbantai. Yang disebut sebagai khilafah korbannya cucu Rasulullah. Makanya orang-orang di sini tahu, bukannya nggak pernah dicoba. Nah, Sayyid Ja'far Shadiq kemudian punya keturunan semakin jauh namanya Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi tambah menjauh putranya namanya Sayyid Muhammad. Tambah jauh punya putra Sayyid Aisyah, tambah jauh punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Sudah hijrah jauh dari Jazirah Arab masuk ke kawasan sekitar Yaman, Hadromi. Nah, Sayyid Ahmad Al-Muhajir punya anak Sayyid Ubaidillah. Semakin menjauh punya anak Sayyid Ali, punya anak Sayyid Muhammad, punya anak Sayyid Ali, punya anak Sayyid Ali Khalid Osam. Tambah jauh punya anak Sayyid Mirbat, tambah jauh punya anak Sayyid Alawi Abdul Faqih. Semakin jauh punya anak namanya Sayyid Abdul Malik sampai Mongolia. Punya anak namanya Sayyid Ahmad Jalaluddin sampai Campa. Punya anak Sayyid Muhammad sampai Pasir. Punya anak namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sampai Tanah Nusantara, masuk ke Pulau Jawa. Lidahono Coroko menyebut Syekh Jumadil Kubro. Yang akhirnya punya keturunan namanya Sayyid Ibrahim Asmoro Kondi. Punya keturunan satu lagi namanya Sayyid Ishaq. Sayyid Ishaq punya anak Raden Paku Sunan Giri. Nah, Sayyid Ibrahim punya anak Raden Rohmat Sunan Ampel. Dari Mbah Ngampel punya anak namanya Sayyid Makhdum Ibrahim Sunan Bonang. Mbah Bonang punya murid namanya Sunan Kalijogo, mampu membawa Islam menembus pedalaman Pulau Jawa. Punya murid Sunan Geseng Mbah Cokrojoyo, punya murid Mbah Abdul Halim Mbah Benowo. Mbah Benowo punya murid namanya Mbah Abdul Rahman Lasem, punya murid Mbah Abdul Jabbar Tuban, punya murid Mbah Sofwan, punya murid namanya Mbah Abdul Halim, punya murid Mbah Abdul Wahid di Solo Tigo, punya murid namanya Mbah Khairon di Purwodadi, punya murid namanya Mbah Asy'ari, punya anak Kiai Hashim Asy'ari pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Itu, nah akhirnya punya murid-murid banyak. Kiai Hashim ada punya murid yang namanya Mbah Abdul Karim Tenglir Boyo. Mbah Abdul Karim punya murid Mbah Makhrus, ya Mbah Makhrus. Nah ini punya murid yang gitu, punya murid namanya Mbah Yai Subhan Makmun lu kayak gitu. Punya murid Mbah Dimyati Rois Kaliwung sing asale nggih Jadi kita ini tidak perlu khawatir. Nah kita ini milo terus sampean ini wong NU diulangi ojo lali. Selalu ingat masa lalu terus ojo mbok lalekno. Biar kita menjadi generasi sing waras karena tahu masa lalu. Lho saniki sale kata sing mulai mboten pati waras.
Kenapa? Menolak masa lalu. Jadi Islam itu berkembang, terus bergerak. Sampai teng Indonesia itu tidak langsung dengan satu orang, tidak langsung dari Rasulullah. Itu. Nek langsung Rasulullah sing nampa jenenge sahabat, sing nampa saking sahabat jenenge tabi'in, sing nampa saka tabi'in jenenge tabi'ut tabi'in, sing nampa saking tabi'ut tabi'in jenenge tabi'ut tabi'in, sing nampa saka tabi'ut tabi'in jenenge tabi'ut. Kita niki wis tabi'ut tau wajah. Jengong beres. Jadi makanya kita selalu diingatkan, karena setiap generasi niku ono menungsone. Jadi beda. Di zaman awal wonten Rasulullah, jazirahnya Arab. Begitu zaman Rasulullah berganti oleh sahabat, jazirahnya masih sekitar Arab. Pasca sahabat tabi'in wong sing melu. Lha pun sekitar ajam Arab mereka. Lho nek awak dhewe tekan kene wis digawa kali para wali. Nah akan selalu ada pertanyaan, ngopo kok tiba-tiba ning Indonesia kok jadi wali ngono? Di tempat lain tidak dikenal juru dakwah ngono tok. Di tempat lain disebut penyebar agama Islam. Tapi kalau di sini ngopo kok diarani wali? Penyebar Islam di Indonesia adalah wali songo. Lah niki mulo kadang wong niku nek ora paham nek tak jelasno wae. Kenapa yang menyebarkan Islam di Nusantara itu wali? Yang lain kok syekh sopo, ustadz sopo. Di sini kok wali? Lucu sembrono. Karena zaman Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir utawa Syekh Jumadil Kubro masuk ke tanah Nusantara. Nusantara ini lagi jaya-jayanya daerah negara terkuat di Asia itu ada di Indonesia, di Nusantara, jenengane negara Mojopahit. Jadi kita ini ketika Islam teko itu tidak masuk ke hutan belantara, tapi masuk ke negara dengan sistem peradaban yang sangat tinggi. Suge negara duwe ilmu pengetahuan sangat tinggi, universitas terbesar agama Hindu-Buddha terbesar ada di tanah Jawa, namanya Universitas Nalanda. Seluruh wong India, wong di sinau nang kene belajar di Universitas Nalanda. Kitab politik yang paling terkenal namanya Negara Kertagama, ditulis kalian Empu Prapanca. Kitab sosial jenengane Sutasoma, ditulis kali Empu Tantular. Kita bangsa maju. Jadi jangan dikira, makanya kita ini kadang-kadang nggak ingat kita bangsa maju. Kita selalu mengatakan itu adalah makanya yang film Jejak Khilafah itu. Pengen tak tapok lambene ngono. Kok iso Islam masuk ketika Indonesia adalah di zaman kegelapan? Ini karepmu piye betul? Kita di zaman kegelapan bagaimana? Kita punya sejarah yang sama kuat. Kalau orang Eropa punya kisah cinta Romeo Juliet, orang Cina punya kisah cinta sampai Engtai, orang Arab punya kisah cinta Kais dan Laila. Kita juga punya kisah cinta. Di Cirebon ada kisah cinta Baridin. Iya kan? Ada Baridin. Terus di Brebes itu apa yang disapu-sapu di jalan itu? Apa? Kakak Poleng. Iya, di Jawa ada ande-ande lengkap. Orang Eropa punya ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella. Orang Jawa juga punya bawang putih, bawang merah. Orang sana punya laki-laki kuat namanya Samson, kita punya Bantung Pondok. Di sana punya binatang bisa ngomong namanya kura-kura ninja, kita punya kancil nyuriti. Apa yang nggak punya? Komplit kita. Jadi makanya ketika dia mengatakan Islam datang ke negara ketika kita dalam zaman kegelapan, Widi terus ini memang menyesatkan ini. Kita di negara yang kuat. Sebelum Majapahit berdiri kita punya negara kuat namanya
Sari. Dunia hancur karena bangsa Mongolia. Arab dihancurkan Genghis Khan, Eropa dihancurkan Mongolia Genghis Khan, bahkan Cina dihancurkan sama Genghis Khan. Tapi ketika kemudian mengirim utusan ke sini untuk menaklukkan bangsa Nusantara, pasukan Kubilai Khan habis dihajar sama orang-orang Indonesia, orang-orang Singasari. Habis. Tapi upaya untuk membuat bangsa ini menjadi bangsa yang kecil terus digemakan. Ayam kalau gede dikit, ayam Bangkok. Jambu gede dikit, jambu Bangkok. Yang asli Indonesia tinggal gula Jawa. Dan ini nggak boleh terjadi. Saya nggak terima sebagai anak bangsa Indonesia. Saya akan ceritakan kepada kalian semua betapa kuatnya bangsa Indonesia. Dan buktinya salah satunya adalah Islam disebarkan oleh para wali. Para wali ini adalah sebuah konsep di mana menghadapi bangsa Nusantara. Teng mriki niku nggih biyen sing oleh ngomong agama niku Brahmana. Brahmana itu orang yang dekat sekali dengan para dewa. Wis ora mikir donya. Kesehariannya sudah tidak berpikir dunia, niku Brahmana. Nah di bawah Brahmana ini ono kasta jenenge kasta kesatria, kastane para raja. Tidak boleh ngomong agama, wong raja ngurus dunia kok ngomong agama. Di bawah kesatria ada kasta namanya Wisya, kastanya pegawai negeri. Kalau kita nggak boleh ngomong agama, wong pegawai negeri kok ngomong agama. Di bawahnya ada kasta Sudra. Sudra itu petani, pedagang sing esuk sore mikir donya, ngasih nendok itu jenengane Sudra. Dan Sudra tidak boleh ngomong agama. Sudra kok buka kitab suci, culek motone. Di bawah Sudra ono kasta jenenge kasta Paria, pengemis. Uripe men jaluk-jaluk tok. Di bawah pengemis ada Kuca. Kuca itu kastanya copet. Tukang ngentit, nyolong bansos. Itu Kuca. Koruptor itu Kuca. Di bawah Kuca onten Mleka. Mleka itu kastanya maling, tapi ini konangan wong Melayu. Dan di bawah Mleka ada Candala. Candala itu maling, nek konangan wani begal, perompak. Nah, kasta pedagang itu kasta Sudra. Sudra tidak boleh ngomong agama. Makanya ketika Islam disebarkan oleh saudagar, ditolak karena saudagar itu Sudra. Ini ilmu epistemologi Nusantara. Ora iso saudagar nyebarno agama. Wong kene ora gelem wong kastanya Sudra. Maka yang boleh ngomong agama adalah kelas Brahmana. Dalam Islam kelas Brahmana adalah kelas wali, la khaufun alaihim walahum yahzanun. Lho itu mula sing iso nyebarno Islam para wali. Iki ilmiah iki to. Jadi makanya enggak ada. Kulo bisa berdebat dengan siapapun untuk urusan ini. Ayo tak ladeni. Enggak bisa, makanya sejarah para saudagar itu tidak bisa mengislamkan. Karena apa? Kasta Sudra itu saudagar, dan saudagar tidak boleh ngomong agama karena Sudra. Sing oleh ngomong agama niku Brahmana. Lah Brahwana iki kelase para wali. Maka yang bisa masuk ke sini membicarakan agama adalah wali. Jadi mula wali niku ya la khaufun alaihim walahum yahzanun. Ora apa-apa wong konsultane langsung Gusti Allah. Qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu. Konsultane ora. Lho wali ku blas ora ngerti apa-apa. Sampeyan delok nyebarno Islam paling ora ngerti apa-apa, tapi hasil iku ya para wali. Kudune kaya kula ngeten iki tekan mriki lak celuk Syekhun. Syekh. Kata Syekh Ali Jabir teko Mekah mrene Syekh. Ustadzun, mboten di tangan para wali, para penyebar agama tidak disebut syekh. Lebokno ke bahasa Nusantara jenenge kiai. Kiai ora wedi kiai bakal kalah, ora
wedi. Padahal waktu ini jenenge kiai campur kebo, kiai selamat, tombak kiai pleret. Kiai-kiai banyak, tapi di tangan para wali 500 tahun berikutnya sing menang pancen kiai haji, kiai-kiai yang lain kalah. Lah itu mulai ono wali terus mediti. Nah itu makanya kita bisa melihat betapa indahnya Islam di Nusantara. Sing nyekel para wali. Sholat, sembahyang, musola langgar, nih masjid tajuk, bahkan kholnya nanti, para wali dia nyebutnya sadranan, gitu. Saya kenal lo campur ini sadranan itu waktu nyadran namanya, nyadran. Dia nggak khawatir punya kalah kalau sadranan di Jogja itu tesnya nyadran ini arep kayak sadranan apa nyembayangin apa dongakno para leluhur. Lah sadranan ini Jawa itu sadranan, nek saiki jenenge khol. Napa kok diarani sadranan? Wong Jawa niku ya wis duwe pemahaman mencintai para leluhur. Cuma leluhure wong Jawa niku celukane kanggo basa Jawa undangane dangbyang. Wong Jawa niku nek delok Mbah Buyute sing tuwek-tuwek iku dangbyang. Mula buntute dadi eyang kakung, eyang putri, soalnya wong tuwek Jawa niku celukane undangane dangbyang. Blesete dadi danyang. Nek basa Arab niku saikhun suyuh, nek uwane akeh saiban. Basa Arab. Iki wis Jawa Dangbyang. Nah, riyen niku dereng enten Google. Belum ono Google, belum ono kamus. Maka seluruh persoalan anak putu niku ditakokke teng dangbyang niku, ditanyakan ke situ. Lah, seluruh jawabane para dangbyang niku diarani dawuh ingkang dipun pundi. Sebab dawuhe dipun pundi-pundi diestuaken, mula akhire para dangbyang diarani pepunden. Omahe para dang yang diarani punden. Dadi punden niku omahe para dang yang dudu omah demit. Anak putu suwe-suwe niku panganane kurang merantau. Waduh golek maisha, golek pangan. Lah suwe-suwe niku kangen setahun pisan wangsul anak putu biasane gawakno oleh-oleh. Senengane biyen mbako gak mbako. Tapi wong dereng enten SMS belum ada kabar, mula kadang ra ngerti digawakno oleh-oleh niku wis mati. Mula sing oleh-oleh niki nek sing urip diparingke sing urip, nek sing mati digeleh teng petilasan. Lah tekane anak putu setahun pisan nyenengno Mbah Buyute. Nek sing sedo disembayangi, didongakno niku namine srada. Sebab jenenge srada upacarane mula dijenengke nyadran. Lah Mbah Buyute dikandani urung mati ning pindah jagat cilik ning jagat gedhe, mula ana istilah merui kaki danyang nini danyang. Lah Islam niku nggih sami, aja lalekno Mbah Buyut muqalladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri ndongakno sing lunga dhisik sing gawa iman. Lah carane ndongakno piye? Wong anak niku wong ana sing pethuk ana sing ora. Nek anak langsung mungkin pas bapakne sedo isih pethuk, isih iso nyolati. Lah putune ora iso. Buyute ora iso, canggahe ora iso, dekudeke ora iso, gantung siure ora iso, tangan bodol ketepok bocoke ya ora ngerti carane. Mangkane nek carane ora melu NU, anak buyut wis ora iso ndongake. Sebab sing iso ndongake niku namung salat. Ya sing ora petuk matine ora iso ndongake, ora iso nyolati. Sing iso nahlili ku mek namung anake tok pas sedo. Ya ora iso sing 3 tahun pisan iso ndongakno 3 dina sing weruh sedane, sing tekan 40-an iso sing weruh sedane. Lah sing berbeda waktu ra iso ndongake, tapi dawuhe kabeh kudu didongake. Mula santri duwe ilmu ndongake para sesepuh kanthi taunan.
kanthi khol supaya napa kabeh iso ndongake lima syayikhina kangge babuyutku wa ajdadi wa jaddatina. Lha niku mulane wong NU iso kedongakan kabeh mbok babuyut tekan zaman Nabi Adam iso. Wong wali abaina ummahatina masyaykhina wa jaddatina iso kok wajami usulina no kabeh iso kena. Ada sing liyane ora iso, mula wong mati nek ora melu NU. Begitu generasi ketiga wis ra entuk durungo. Tuh. Nggih. Ya ora tuh sampean. Wong sing iso ndongakno ning anake tok, lebuyute piye wong ora petuk matine. Tapi nek melu santri iso ndonga jenenge khol. Dan niku lha wong Islam kan ndongakno, cuman golekane wong Islam niku luwih gampang. Soalnya nek mati kongkon ngubur diparingi tenger. Mula iso diparani kanthi bener sebab fazuru haziarahu kubur. Lah wong Islam nek ziarah kubur diulangi urung mati sing urip ming sira ora ngerti bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Ya iku lho mula awak dhewe iwaruhi ila hadrati. Nah Islam yang ngulangi ini ana wong mati gak ono panganan. Padha wong Jawa mau nek ana sing mati gak ono panganan, wong Islam nek duwe keluarga mati ya gak ono panganan. Cuma nek wong Islam panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula srada nyadran kebon sedekahan. Mula akhire ana istilah sedekahan utawa sedekahan. Berhubung sing disedekahi iki wis ning jero bumi, mula yo ana istilah sedekah bumi. Yo. Lha mula ngene iki kudu dijelasno kanggo cah milenial wis ora wani paham. Nah, wali-wali niku wonten sing enten kuburane, enten sing boten. Enten sing ra diketokke, nek diketokke digodhog karo lawane. Zaman biyen wong keamanan daerah belum terjaga. Wong wali iki berjuang akhirnya pelan-pelan, alon-alon piye carane wong Jawa niki ngerti. Tapi tidak menyakitkan hatine wong Jawa. Wong Jawa ora langsung kafir musyrik ngono ya ora. Lah mulangi wong Jawa niku ora gampang. Terutama ngulangi mati niku mboten gampang. Soale wong Jawa niku nek mati urip meneh prinsipe reinkarnasi. Dadi ora usah nglakoni apik sok nek wayahe mlebu neraka lak urip meneh. Engko tobat meneh pas di kehidupan berikutnya. Sementara Islam ngulangi wong mati niku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mati niku bablas diitung sesuk. Lha akhire wong Jawa diulang piye carane ben wong Jawa ngerti mati cara Islam. Akhire wong Jawa diulang nembang. Soale wong Jawa niku senengane nembang, hobi nek nembang. Guru lintang lungguh ya nembang. Ya ning kawang ana lintang sayu nembang. Guru semut ya nembang. Semut ireng ana kebo kang nembang. Guru mintok ya tok, mintok tak kandhani, oh mintok kok dikandhani. Bojo minggat niku lho nembang. Kang Baliyo Sri. Jan wong Jawa niku nek nembang enak. Mula sak donya niku ora ana wong duwe tembang kaya tembange wong Jawa. Napa? Tembang silit. Ora ana delok tembang nyanyian ning donya kok tembang silit iki ora wong Jawa ora duwe. Duwe wong Jawa. Mok silit kudi kenayu kan pedang jebol ayu boleh titik lele kan ono. Wonten boten Brebes. Lha wong Jawa. Wong Jawa lha mulo apa-apa nek teng mriki niku ditembangno. Seluruhnya ditembangno. Sholawatan ini ditembangno. Akhirnya sholawatan itu menjadi indah karena ditembangno ning Jawa. Terus tembangnya ya sak senenge mawon. Arep model Arab ya monggo, arep model Jawa ya monggo. Marhaban ya nurul aini marhaban. Marhaban, marhaban, jandal Husaini Allah marhaban, marhaban. Ya enak di rumah terlaku Arab. Wassalamun samirun Kulakini atajadda. Ya enak di rumah
Tapi sing senengane Jawa ya Jawa nang ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika. Sing senengane Jawa, senengane Sunda ya Rasul. Jawa, Jawa niku indah. Jadi senengane Sundonan ya Rasulullah salam salamun alaik ya Rafi'u syani wa daraji wa dafataya siratal alami ya hailal juhi wal karami hasilin ma Dia senang dangdut, dia dangdutan. Ini kalau lagu ini ya Rasulullah salamun alaik dareng ya Rabbi Aisyah. Nyantol ya, ini santri. Jadi kemula orang yang senengane tarling buat apa ya? Pemuda tidak menjadi impian. Pemuda pujaan jadi bayangan. Ini selawatan ya? Kelingan di matane kelingan. Pemuda tidak menjadi impian. Yang beli ketemu seminggu hatiku rindu. Sing ngoten ki monggo. Pertama nih kok lagu tarling tau ngrungok lagu tarling sampai hafal. Tapi kira saiki lali. Mulai Jakarta niku numpak bis tekan Cirebon niku tau krungu lagu tarling, lagu Cirebon. Nambang dawa. Gimana? Napa ya nambang dawa nih? Ora ana nambang dawa. Napa? Aku enggak lagi apa ya? Awitan itu tadi. Dipegat orang, dipunggon orang, alias nambang gawat. Jawa itu hobi Bang. Makanya sesuatu yang dilakukan indah. Cah pondok itu nek ngapalno nado, ya kudu dilakokno. Sampai ngentekno timbo. Cah undangan. Pal-palayu pal-pilu pal-palatan wapil palan mupal-palan bawa mupal-pilun wadaka mupal-palun pal-pilatu pal-pil mupal-palun mupal-palun. Orang Muhammad wa maliki ya madrobillah khairu maliki musalliyan ala nabiyil mustafa walil mustaqim nasyarafa. Apa-apa dilakokno. Ini adalah di Nusantara. Apa sih nggak dilakoni? Semua dilakukan lah. Mila akhirnya para wali menggunakan pilihan. Nek ngulang wong Jawa, nek kepingin manjing neng atine ulang nganggo lagu. Lah manjing ki pelajaran innalillahi wa inna ilaihi raji'un itu mboten gampang. Mula akhirnya gawe ki tembang innalillahi dijawabne urip aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi wong Jawa kek tembang jenenge maca pat. Lha niku ulangane wali niku. Maca pat niku napa wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat niku kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Nyawa ing akhirat manggon jero raga gaenane wong tuwa. Wong tuwa ki sing gawe madang, mangan bawang, mangan apa ndok, mangan apa diproses ning jero weteng, ana sing kudu taek, ana sing kudu dumbel. Saripatine namine nutfah dadekke mani teng mriki mangke ngene bapak ibu dicampur. Terus 3 wulan dadi segumpal darah, 4 wulan segumpal daging. Lah nek pun dadi daging nyawa diundang dul nggih ya Allah.
Alastu mi rabbikum sira lali ora aku pangeranmu. Nyawa niku jawab qalu bala syahidna. Nggih ya Allah kula dadi saksi panjenengan Gusti Allah. Fan furuh maka ruhane ditiup ke dalam daging, akhirnya dagingnya urip, emplek-emplek daging cencang otot tekno balung, bungkus kulit tutuli rambut sangang wulan metu. Sebab metu gaenane wong tuwa ya dikare didelok. Nek sing gawe pesek metu. Pesek. Nek sing gawe bangir metune, Mbak. Bangir, nek sing gawe ayu ganteng lah niki metune. Lah nyawa medun kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli. Iki jenenge korin. Wong Jawa mboten patek paham mulo dijawabne sedulur papat limo pancer. Lah mulo pancer niki nek. Apa ya? Kaget. Aku nek ngene ora kaget. Aku nek kaget iki suarane wong wedok. Kaget. Jadi ono wong cepak kuno kaget yo. Kali bojo kula ngomelan. Ah, mula pancer niki nek butuh apa-apa, iso nganggo tengen, iso nganggo dulur kiwa. Penyenengi wong wedok kok nganggo dulur tengen macane napa? Ya Rahman ya Rahim. I love you. Nek ra gelem tengen nganggo sing kiwa. Sunah mata kajian siku jaran go. Pengen rusa nek dulur tengen la haula wala quwata illa billah. Nek dulur kiwa sunah mata kaji ajiku bantung pondo. So pengen sugih nek dulur tengen napa ya fatahu ya razak salat duha nek nganggo dulur kiwa nggo pitik cemani munggah gunung Kawi. Ada ya, ada suci ya. Udah mau tepuk tangan sing banter ya. Lah mulo kiai ini dukun niku padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun sing ora tau adus nek tirakate kuat ya dongane mandi padha padange tak kok pitik ilange nang kiai ya ketemu, nang dukun ya ketemu padha padange. Cuman padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong. Kopi nggo golek pitik ilang, lha pitik langgo lampu baterai sentolop ya pitik ketemu, nganggo blarak digendul diobong pitike ya ketemu lampune isih utuh blarake entek kok obong. Lha niku bedane nar karo nur. Niki buktekaken para wali niku ya ngajine kitab Ihya. Sing bedake nar karo nur. Terserah sampeyan milih nar apa milih nur monggo. Lah mula tembange menungso kang kawitan nggih. Supaya menungso iso ora lali sangkan paraning dumadine, tembang kawitan jenenge tembang Mas Kumam. Mas Kunapa? Mas Kemambang mudune nyawa teng alam donya sambut ngapati mitoni wacana Quran wacana sholawat sebab nyawa medun manggon jero raga niku panas. Soale ana sing gawe raga saka pitik nyolong, ana sing teko apa iwak nyolong mangan iwak nyolong dadi nutfah. Akhire nyawane medun panas. Aduh daging ngopo iki ben anteng wacana Quran, wacana sholawat niku Mas Kumambang. Nek wis bar Mas Kumambang tembange menungso niku mijil. Napa? Lahir mijil lanang, mijil wedok. Nek mijil lanang akeh koyo wedhus loro, nek mijil wedok wedhus siji. Lah nek wandu. Nek banci. Ya siji setengah. Lha niku dadi mijil lahir. Lah nek wis bar mijil menungso kesusul tembang tinantina cilik-cilik sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji ora gelem ngaji saduk empiling pat ngono bocah cilik ora gelem ngaji nang TPQ. Ya masjid wonake pengajian cilik-cilik uncalno ning pengajian. Ora gelem ngaji paplok, ora ono hak asasi ning ngono. Kula nek bocah gelem masih kaplok, ibuke ra trimo kaplok sisa. Lha iki soalé kinanti niki kudu disangoni kanthi agama, kanthi akhlak diulang ngaji. Kula niki zaman diulang ngaji kali bapak kula masyaallah galake ya Allah. Kuping iki produksi Cina pun copot. Jambak uncal bluk, wah galas galak wong kula.
Kula niku ya akhire iso ngaji wong kula galak. Kula ra digalaki terus dadi apa? Wong kula wonge pantesan. Ya kula ngaji pantes, lamun ora diulang ngaji njugil lawang kuwi ya pantes. Ora kudu dawa ning prapatan 1000 ngono iki dikek. Belangke, mergo kula niku diulang ngaji dadi ya ngaji akhire. Nah iku kinanti ibarat klopo wayahe ditokno santene. Lah nek bar kinanti hati-hati. Kinanti kok lolos ora sangoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang sinom wis bakal dadi cah enom mulai ndap. Ora kene diulang nek wis sinom niku. Napa malih nek wis bar tembang sinom tembange asmara. Yo mulai ke taman asmara wis jatuh cinta kayak kucing rasa coklat. Oh nggih lho. Empun Asmarandana. Lah nek bar Asmarandana tembange gambuk. Gambuk niku napa jumbuhe cah lanang cah wedok mulai bangun rumah tangga rabi niki ra iso mundur. Terus gambuk niki nikah lanang wedok. Nek bar ngono kesusul tembang dandang gula. Dandang niku pahit, gula legi oleh bojo bagus ganteng duwite akeh kaya Pak Lurah ngono ya gula. Entuk bojo rupane elek wis ora tau duwe dhuwit jenenge ramal togel pahit. Oleh dandang. Lha mula tembang dandang gula niku tembang manis pahitnya kehidupan. Wis mesti ngalami mulai bayar listrik, mulai ala kredit kathok, pusing. Ngalami niku wis bar gambuh niku dandang gula. Lha nek wis bar dandang gula niku tembange durma wayahe berdharma bakti. Nek duwe bondo wayahe berdharma bakti bondo, duwe ilmu wayahe dharma bakti no ilmu, duwe tenaga wayahe dharma bakti tenaga, mulai nyumbang pembangunan, mulai mulang ngaji niku durma wayahe berdharma bakti. Cepetan nek di bondo nang tokno, di tenaga tokno, mumpung isih duwe tenaga. Soale nek durma ora nang dilakoni, menungso kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol. Maune mangan salak isine kletak pecah, saiki mangan endhog untune cocok. Iki pangkur wis mulai mungkur. Sing enom-enom sing maune tato naga mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing. Lah iki pangkur, nang mungkur. Nang mlebu masjid raketan setahun pisan riyo nang mlebu. Nggih sing maune ku berceleng sedina ping 5 kuat saiki ku berputune ra gelem atus melet meh. Lah iki pangkur wis nang mungkur. Wis kudu ngerti ora sairani-irani karo sing sinom cano mok dablek. Kowe wis tau enom ora usah ngeyel. Nek wayahmu pangkur nang mungkur nang mlebu rono. Raketan setahun pisan riyo ono wayahe mungkur. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot raga sak sukmane mati. Terakhir tembange pucung wong Jawa mung dipocong sluku batok lebokke lawang ciut. Mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Petuk malaikat mungkar nakir mesti takoni neh marbuka Allahu Rabbi. Allah. Marbuka Allah. Malaikat mungkar nakir goblok muni Allah. Wah, kalau tau apuk lempak ngono iki. Malaikat rokib medun ojo piye iki muni Allah ra iso. Iki muni ilat ndi setanggal. Randali Pak tak duweni hono coroko. Alhamdulillah. Nah wis gelem sinau, wis gelem belajar, wis iki catetane ono. Anggere ning pengajian ya teko. Oh, iki catatan ngaji pon wage kliwon teko lho. Tapi kok turu. Ya ora apa-apa turu, ora apa-apa. Nek melek ya matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu, bokoke tok sing ngaji. Ya mula ngaji ngene iki diniati belajar. Lah kene bokonge tok sing ngaji hitung bokonge. Hitung matane pun telas ya Allah, hitung kupinge telas ya Allah.
Nanti kajaran teng bokong, itu bokongnya. Batas syadu arjulum. Oh iya bokongnya ngaji. Bokongmu mlebu swarga. Bokong kok ya Allah. Lha niku mula sampean niku nek ning kene mumpung isih ning donya, ndang sinau kenal Gusti Allah. Syukur-syukur nek ana tarekah. Enten tarekah teng mriki. Enten. Nek iki subhanallah nek tarekah. Sama nang rono nang daftar yai kula nderek tarekah. Kenapa? Nggih dikenalke ya nah terus tapi sampean kenyang. Wiritane ping pinten yai sedina anu ping 100 mboten kiyat yai. Nah aku piro? Gangsal. Lah sing 95 sapa? Jenengan. Lah mungkin lak diulang kali iki ya. Kali diulang ya, diulang lambene sik. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Lu dasi diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Tangannya diulang ya Allah ya Allah. Dengkule ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah. Motor ya Allah ya Allah ya Allah. Diulang nanti diajari sampean. Terus dengkule ya Allah ya Allah. Atine diulang ya Allah ya Allah. Lah suwene. Dari itu kan ngorok. Matus ulama-ulama tarekah sampean daftar rono pondok. Kula nyuwun diulang kenal asmane Gusti Allah. Mula pesantren, mula NU duwe jenengane tarekah. Matur mawon. Ngira diulang. Nah, akhirnya wong sak waya-waya mati sampean wis disebut wong sing mati dalam keadaan belajar. Lah wong sing mati nih belajar niku mati di ngapura Gusti Allah. Lah nek sampeyan rek gelem sinau takoni marrebuka. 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 Iki hahe canggah gulune cek langsung delok akhirat wedi dadi wareng sampean. Cemplung nang neraka plung ngono diudhek nyira neraka diangkat gantung kaya siwur gilil-gilil gini. Tutuki modal-modal keterangan bodol becek ajur umur kaya getebok bosok mulut pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udhek-udhek gantung siwur terangan bodol getebok bosok. Paham tuh? Baiklah. Lah mula begitu wis dadi tembange kali Sunan Bonang geke gamelan, geke alat musik slendro pelok sing bunine nang ning nang nong dandang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nangka. No kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Urip iki ngoten niku. Ora kaya apik terus nggih mboten. Nek apik terus jenenge molo. Kate elek terus jenenge belis. Lah nek menungso ya kadang apik, kadang elek, kadang apik, kadang elek, ya kadang nabu terbang, kadang nabu bokong. Lah ya urip yo ngono. Kadang hitung tasbih, kadang hitung kertu kan. Lah urip yo ngono ya. Lah urip yo kadang apik menungso ngono dadi ana menungso kok ngono aja gumun. Berarti iku asli menungso kok apik iki paling malaikat. Lamun keliru ya astagfirullah. Pun dari malaikat Allah ditipek meneh. Ditipek. Nang ning nang dandang kang urip iku nang ning nang ya nang kene ya nang kono, tapi nek pengen pungkasan apik dandang Gum, ayo dandang balik nang Sang Hyang Agung gek dan balik nang Gusti Allah. Mula wong joget kok nang ning nang nang sedina ya ayan sampean. Epilepsi. Mula supaya ora edan dandang gum ayo dandang balik nang Sang Hyang Agung. Nanti yang berbes kadang boten ngerti. Nang ning nang dang. Ayo ono ngene iki wong iki. Enek ngono iku teko. Nang ning dang dang. Nang ning dang duduk ngono iku. Ya wis menungso ngono kok bingung. Nggih, nek ngoten-ngoten iki dari pelajaran. Lho akhirnya Islam mulai bisa dipahami kan yang mriki. Wong Jawa sing mau antah berantah tidak berhubungan kali Islam mulai
Paham, bareng wis mulai paham acarane apik. Mulai iso paham, ora bedake kasta, ora bedake apa. Rukun. Kenapa? Karena para wali membentuk satu sistem kehidupan keluar dari sistem kehidupan kasta. Nah, kehidupan kasta itu sing paling enteng niku kehidupan kawula Gusti Raja kawula. Niku Islam mboten patek mlaku. Sebab Islam menginginkan masyarakat itu setara. Menungso niku setara di hadapan Allah, setara di hadapan hukum padha dikek ngono lah. Sing duwe ilmu kaya ngoten niku namung Kanjeng Nabi. Mila akhire kali para wali menungso Jawa dijenengi ngangge jeneng aturane Kanjeng Nabi. Napa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mula akhire raja hamba kawula Gusti dilebur kali para wali dijenengke ra'iyah utawa rakyat. Lho mula sampeyan niku satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya ulama Indonesia. Mulai dihargai menungso ra'iyah, membentuk kehidupan bersama namanya musyarakah, akhirnya masyarakat. Nek ana perkara apa wae dirembug sing apik wasyawirhum fil amri mlebu kalimat musyawarah. Indah. Akhirnya sistem ini menghasilkan kehidupan. Akhirnya Sunan Ampel di murid namine napa Jimbun utawa Raden Fatah bentuk kehidupan teng Demak. Nggak ada murid malih naminipun Datuk Ribandang bergerak ke kawasan timur teng daerah Gunung Bawakaraeng Sulawesi membentuk sistem kehidupan ra'iyah yang baru di sana. Nah, muridipun ingkang nami Khatib Dahyan bergerak ke kawasan utara teng Kalimantan membentuk sistem kehidupan ra'iyah musyarakah musyawarah dengan nama kerajaan Islam. Niku sing gawe sapa? Para wali. Makanya daerah-daerah kerajaan yang dibikin para wali disebut wilayah, sebab al-wali teritorinya namanya wilayah. Dan ketika Belanda datang diusir secara bersama-sama, maka kemudian Belanda pergi, para raja ini kemudian menyatukan diri dalam konsep ra'iyah, menamakan diri Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jadi kula akhir ana NKRI. Nah ini makanya NKRI itu namanya wilayah. Dan ini tidak ada hubungannya sama Turki, jadi sopo. Maka ketika ada mengatakan sejak khilafah itu adalah kerajaan di Nusantara, diri mereka sudah telat. Ngakoni kerajaannya bagian dari khilafah, tapi menolak para wali ini ditolak sehingga kok kerajaan ini ditompo. Ini wong kultur iki ngono. Maka jejak khilafah tidak ditemukan di Nusantara. Ora ana kok khilafah Turki piye to. Tul bojo aneh-aneh. Gajah Mada bernama Gajah Ahmad sudah Islam. Lah iya wong kene ndongakno wong mati kok arane musyrik, kok kowe malah Islamke wong mati. Ini cara-cara pandang seperti ini ojo salah. Makanya 1515 ketika Malaka jatuh, orang sing ngrewangi teko Turki karena kita bukan bagian dari Turki. Dewe kok mirip ya biasa. Wong kene duwe klambi Ronaldo. Apakah dia kemudian bagian dari Ronaldo pemain sepak bola? Nggih mboten. Wong kene gawe rumah kaya ngene bentuk lengkung ini lak bentuk Romawi. Apakah sini bagian dari Romawi? Nggih mboten. Loh, ana wong kene anake jenenge Govinda. Apakah dia bagian dari India? Mboten. Nggih. Lho ngoten niku. Apa nek anak jenenge Joni terus bagian saking Joni Amerika mboten. Nah itu di Indonesia, makanya kita kemudian punya satu sistem kehidupan yang sangat independen. Kehidupan para wali ngeten niki dipun satoaken, diterusaken kali satu kelompok yang menyebut diri sebagai penerus para wali. Lah mulane wong penerus para wali ora tahu
konslet. Nah sing anti wali ya konslet. Ora ngerti nek wayang niku bagian dari sejarah wali. Karena ora ngerti sejarah wali mula musyrikno wayang. Lah kita penerusnya nek biyen kalau dijogo kabeh petilasan-petilasan awal dijogo, mula akhirnya hari ini kita juga melakukan penjagaan. Makam-makam para wali kita tengok, kita jaga. Akhirnya terjadi pola hubungan antar murid. Sunan wong kene duwe guru neng kono ziarah kubure. Akhirnya apa? Orang Brebes cinta terhadap Demak sebab ono makame Sunan Kalijogo. Iso seneng Surabaya ono makame Sunan Ampel. Nek niku terus-terusan wong desa ngene iki kabeh ngekholi leluhure, maka orang Sitanggal akan cinta kepada tanah airnya. Mula wong sing senengane khol ora bakal dadi teroris di Indonesia. Nah, hari ini kebutuhan dunia itu apa? Cinta tanah air. Sebab dunia sekarang disatukan oleh teknologi. Nah, yang memisahkan orang tinggal negara. Kenapa kita masuk ke negara orang ditanya pasportmu mana? Makanya ini saat kehidupan baru dunia ini adalah kehidupan bersama-sama, lintas negara, lintas agama, lintas budaya. Itu manusia baru dan nggak bisa dipisah. Nabinya bisa dipisah, tapi manusia baru disebut kali Allah lita'arofu, harus saling pengertian, harus saling mengenal. Ora iso nganyar niki. Ayo sampean iki iso. Kayak masjid ngono, terus Islam tok ora iso. Masjid ngono mesti butuh kipas angin. Sing gawe kipas angin Mas Pion Cino. Loh, kita pengajian seperti ini sing gawe mic Jepang. Masih iso, sampe nandur bawang sing nuku pabrik Indomie. Yo, iso urip dhewe ora iso. Lu mau haji terus dhewean yo ora iso, tetep nganggo pesawate wong Yahudi. Bahkan Arab Saudi nyambut tamu haji kerjasama karo Amerika gawe hotel teng sekitar mriko namanya Hotel Hilton. Di Madinah bikin hotel Movenpick, kan mboten saged sakniki. Kethok haji niki napa? Niki kenan Cina. Masih jubah itu jubah Cina. Makanya orang dulu sangat indah. Ya sudah nek kira-kira iso tinggo nek gak iso ya dibikin konsep lebih sederhana. Ya teng Arab biyen nggih ngangge jubah. Begitu tekan mriki jubah dienggo tandur pari mboten saged. Akhirnya kali para wali jubah niku dikethok ngoten lho. Lah kethokane niki cek ora lali syarake dijenengke syar'un. Berhubung wong Jawa ora huruf ain duwene monggo potongo, syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Ya sarung. Dan itu mulanya santri ini nek takbir indah. Sebab takbir santri niku nyantol sarung. Wong aurate wong lanang baina surra wa rubah antara udel kali dengkul takbir sak dhuwure udel Allahu Akbar langsung nyantol. Sing roti sarung Allahu Akbar. Kuwatir mlotrok lorot ya kuwe. Ya kuwe. Guyon ki aja serius. Kunyong dibuli maning. Winyong duwe NU di Banser tak kenal menyerah. Yo terus ala Banser sakniki arep gawe Banser dhewe-dhewe arep bodyguard. Duwe ne Banser. Aku rasa kono Banser mesti setia mengawal Iya. Aduh. Kono anak, lompat nyok. Neng Banser. Nah itulah akhirnya kita di situasi seperti ini gak bisa. Kita diajarkan semuanya untuk membangun kebersamaan. Makanya ojo gumun sak donya ya akhirnya penyakit termasuk penyakit sak donya. Ibadah leren kabeh sak donya, masjid istirahat, libur, gereja libur. Terus sinagog libur, tembok ratapan libur.
sampai Vatikan libur, Masjidil Haram libur kabeh. Ojo kok ini tentara Islam, tentara Allah sedang menyerang Cina. Ojo ngono isin dhewe kowe. Biasa mawon, makanya setan ini ya bingung nyari gudo sapa. Ganti setan tak gudo. Setan stres tak kerjani. Cara ngerjani setan gampang. Santri ngerti carane ngerjani setan. Carane kepiye? Madang. Sing pedhes. Aja nganggo bismillah. Setane melu madang. Pesan, kalau sampean ngombe es teh bismillah ora melu ngombe. Kita ini sekarang nggak bisa. Bahwa penyakit pun kita semuanya kena seluruh dunia. Ini orang iso. Demi umat zaman akhir yang sudah bergerak sampai ke titik di mana harus bertemu, harus saling mengenal, saling mengerti. Ora iso dipisah maneh. Sampeyan poso, ngerti waktu soalnya delok jam. Sing gawe jam wong londo, iki landa. Ya iki lho ngirim sing gawe iki Samsung wong Korea, kiai ngaji ya buka handphone Google ya kowe. Lah iya, pengen anaknya jarang-jarang nganggo KB sing gawe iki ya wong Eropa ora bisa. Biasa makanya kita ini hidup semakin kesini semakin dipersatukan oleh Allah terhadap seluruh agama, seluruh budaya, seluruh penyakit ini kok dari siji lu ngene kok iso ana sing Yahudi hancurkan, lha kowe nek cinglangi Yahudi mati. Bang haram, nah ini bang haram ra iso maca Quran. Wong seluruh Quran itu percetakane utang bang. Sadurunge dituku negara. Kula ngaji disiarno ini sing gawe yo Facebook jenenge Mark Zuckerberg. Tidak bisa. Banser niku ketok nek banser sebab ana bordirane. Sing gawe mesin bordir wong Cina mereke Butterfly. Loh ini kehidupan baru, makanya Allah wis garis kali ta'arafu agar kalian pengertian, agar kalian saling mengenal. Inna akramakum indallahi atqakum, sing paling mulya, sing paling utama, sing paling takwa. Loh saiki zaman kok ngene kok malah ra iso rukun. Makanya kehidupan baru ini adalah kehidupan rukun, sebab tidak bisa dipisahkan. Makanya para sepuh membuat agama menjadi sebuah kerukunan. Mula agama kan sing sepuh-sepuh iki zaman rukun, dadekke rukun. Biyen agama pisah-pisah wong butuh sapa-sapa. Ibadah ning dhuwur guwa, tapa uzlah ning dhuwur guwa. Iso saiki ora iso. Begitu ibadah ning jero gua bojoku goleki kok kon tuku pulsa kek ngendi bapak kek ya. Ayo. Nggak bisa. Zaman kula niku duwe ilmu isih ana ilmu kon nglakoni. Lakoni iki kok piye lakoni ya niki anu mlaku wae 40 dina ora petuk menungso. Sesuk saged lah saiki 7 kilo petuk wong ngene ra iso mlaku. Ilmune kana sing ilang. Ilmu santri nempiling wong pak ngono pecah, saiki ra kanggo. Wong nempiling wong iku 1 juta. Zaman ini jadi zaman macam-macam dia zaman. Bersatu, kumpul, jadi siji mula mbah-mbah dhewe iku pinter. Agama dijadikan alat pemersatu umat, sholawat jadikan alat pemersatu sholawatan. Mati jadikan alat pemersatu umat. Telung dino bareng-bareng, petang dino bareng-bareng, khol bareng-bareng, sampai kuburannya jadikan sarana zikir bareng-bareng, tekan kono ziarah bareng-bareng, sampai ono wisata religi, total sego ning kono, total tasbih ning kono, sampai nyopet yo ning kono. Iki bareng-bareng. Ndonga mestine ijen-ijen kali para sepuh, para ulama jadikan sarana kebersamaan ndongane bareng istighosah, sembahyang ning masjid ya ndonga bareng-bareng, sing kiyaine ndonga liyane aminah. Amin. Amin.
Terus kepegelen, amin. Seluruhnya diajarkan kebersamaan. Ajaran Islam dibikin mempersatukan orang. Mangan dibikin persatuan, mangan bareng-bareng gawe tumpeng, ingkunge didadekke ingkung siji, pangan bareng salat bareng-bareng ngenteni. Nek wis kiyaine teko ning masjid adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Tapi ra langsung salat ngenteni sing urung tekan jeneng sawah dinteni dhuwur setengah rolas ngenteni tekan setengah loro bakal tekan jam loro. Robbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalau tola to ngenteni makmum pundi. Ana krepyek teko ora langsung sembayang malah udut. Akhirnya kiai ini pegel ngenteni tombo ati. Wis pegel ngenteni nambani atine dhewe lara ati. Nek ora teko-teko baru kiai ini ngamuk diuruki anjang lan jeneng wadal teko. Apa ono kehidupan agama seperti itu kalau di Indonesia riang gembira. Akhirnya agama menjadi alat pemersatu. Dan bangsa di dunia membutuhkan persatuan itu. Makanya semua negara, semua agama membangun rasa cinta pada bangsanya masing-masing. Amerika nggak boleh malu kalau di Vietnam bangun cerita bangsanya jenenge film Nembo 1 sampai 5. Dia nggak boleh malu dengan anak-anak Cina yang punya spiritualitas tinggi. Dia bikin American Shaolin, American Kung Fu. Nggak boleh malu dengan anak-anak Jepang, bikin American Ninja, American Samurai. Bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam sebuah film The Last Samurai. Mereka nggak boleh malu anak-anak Jepang. Terjadi pembantaian Tokugawa dan restorasi Meiji. Biar rukun dibikinkan film sederhana Samurai X dengan tokohnya Rory Kenshin atau si Kenji Himura. Malaysia nggak boleh lagi ribut antara anak bangsanya, maka dibikinkan film Si Upin dan Si Ipin. Si Upin tidak boleh lupa Malaysia, dibangun secara bersama-sama dengan ras India, maka Upin Ipin dikenalkan dengan anak India namanya Jarjit. Dia nggak boleh lupa ada anak-anak Cina, bikinkan tokoh kecil namanya Mei Mei. Dia nggak boleh lupa ada anak Indonesia bikinkan tokoh Susanti. Ini peradaban baru dunia, punya kesadaran hidup bersama, tidak menangi dewe, tidak menghina yang lain. Itulah menjadi manusia masa depan dan bangsa akan bangkit dan jaya di masa depan. Nggak bisa kalian, nggak bisa. Mau medhi tidak bisa. Nandur singon, sing tuku sapa? Cina. Nandur bawang sing tuku pabrik Sarimi. Wong pengen Cinane lunga Sarimi mine tutup, bawangmu buak ning dalan. Kiai kok ngantuk golek rokok sing gawe Cina, wis biasa. Biasa. Lah nggih. Kula lunga ngaji kok mlaku ra tutuk kene. Kula direwangi wong Jepang. Montor magrib tuk kene. Jam mriki 2 jam. Kecepatan 200 km per jam. Lho, motor kula kecepatane 200 km per jam. Wong 4.500 cc. Wong sak mene gedhe nih, Avan saya ora mlayu. Dunia apa? Gede. Serit, lokasinya ning ndi? Parkam ngene. Ora perlu jemput mlayu, sesuai kuno. Kuno. Sherlock. Si tanggal ning kene tok. Si tanggal larangan tanggal larangan Brebes metu nih karek ketut kiri kanan 300 meter lagi Anda belok kanan. Lare takok medhut tanggal pundi nggih? Nah ora usah kuno. Sampeyan kok isih ngono, sampeyan wong kuno. Pansen mau jemput, nggak usah, mesti kalah cepat. Pansen nganggo Astria,
Iya, Pansel memang tidak dicetak untuk cepat di jalanan, tapi Pansel dicetak untuk cepat tanggap dalam setiap persoalan. Pansel ini nggak ono apa-apa, langsung keprok. Lengki instruksi kula nek Pansel ono apa-apa tapuk, ono apa keprok, nek keliru urusane ketua Ansor. Pansel aja rembukan kesuwen. Ono masalah samplo, keliru urusane ketua Ansor. Ketua Ansor ora ngatasi ketua NU. Indah, ini kehidupan menjadi indah. Maka masa depan dunia ini masa baru rukun. Mula Islam ini standar kedepannya adalah rahmatan lil alamin. Jadi penuh keindahan dan kasih sayang. Rai soal tawur meneh ora usum. Wong saiki jak tawuran, berani mati takut lapar. Ana ngombene metu. Maka kita ini punya. Jadi seperti ini si tanggal karena punya masalah lalu wujudnya ya para sepo mula ditungakno, ditahlili, dibleno sapi itu kan. Nah. Iki jenenge anak putu kurang keren nih. Islam niku begitu sampai napati wis nuwun tekan Jabal Rahmah sisuke bleh korban. Lah kalau sampean sudah tahu sampai di khol leluhur, ini sabar ditahlili, sabar yasin dibleno sapi. Ojo kok sumaker. Suge macak kiri. Iki tau ngarep bleno sapi. Nek rung dibleno sapi kula ngajine sampe mawon tak terus lagi. Bleno sapi, tonggo-tonggo diundang kabeh, masyarakat diundang, dodol sego, dodol napa lho ngeten iki lho. Dadi sedekahe panjenengan saiki dodol banyu, sesuk mulih nggawa dhuwit dianaki iso jajan, seneng iku dadi sedekah. Kamu lu sedekah aja ciri-ciri aja kok pitik, aja kok gak ditangi tahlil kok metune iya. Keren banget. Berarti buka tahlil yasin metune mbek. Waduh. Metune wah. Sapi. Dadi sing ning kono waduh anak putuku wis sukses wis sapi. Ora kok men pitik. Iya. Kok meneh ndok ngono glundung. Iki putu sumaker suge macak kene iki yang ngene. Udah sapi itu tak ngarep. Pundi lurae? Sapi. Jangan. Tak ngarep lagi sapi. Ya. Iuran wong sakmene iki kan akeh to. 100.000-an kayak piro? 100.000-an wong 10 niku bisa juta. Nek butuh 20 juta berarti wong 200 cukup sapi iki. Nek kurang tak sumbang. Enteng ngono kae. Kira aku iso nyumbang sapi. Tapi kula kathah. Kathah tapi kula niku. Men butuh sitok separuh harga ora apa-apa. Nggih lho, tapi sapi kula niku regane rata-rata 200 juta. Kalau harga 1 juta ya gak apa-apa. Tapi keren nek kayak ngono. Tapi gede-gede. Tapi lomba sapi nopo duwe. Pitik ya pitik larang ning kula. Sing tau tenggen kula mesti ro pitik kula rata-rata 10 juta. 15 juta. Ono sing rego 350 juta pitik kula. Ingane tak sebelah dimulutan. Memang pitik wong sing tanggal sampluk pitik kula langsung semaput. Lha kuwi manut kula ya kathah. Digolek napa ten kula. Sing ora ono mikire. Asu ra ini. Celeng ora ngene. Gambar e ono. Anak kula seneng gambar asu. Kok seneng kena gambar asu, oh lucu. Dia bertanya, kenapa sih kita nggak boleh pelihara anjing? Boleh jawab ya angel. Kenapa? Karena bapak takut anjing. Masa depan dunia itu begitu. Rukun. Hari ini konsep dunia baru adalah rukun. Nggak ada konsep dunia baru kok tawuran, itu aneh. Itu dunia lewat, itu zaman kuno. Itu orang Yaman ini kok kejak patu. Wong kuno. Wong kuna.
harus dihindari. Biarkan dia menjadi fosil-fosil kehidupan. Lah ora konsisten, rokok haram. Tapi rokok haram tapi lewatin jalannya pemerintah. Padahal kalau rokok itu haram, 175 triliun cukai rokok masuk APBN. Rokoknya haram, cukai ini haram, gue bangun jalan-jalan ini haram. Mula wong sing aran rokok tuh soal lewat jalannya pemerintah. Lah mula kiai takoni rokok iki halal apa haram ya delok sing rokok. Nek sing rokok kok nek ra rokok kok malah nek rokok kok mumet ya makruh. Nek ra rokok kok malah mumet wajib. Wajib. Lindah nih rokok ini. Kita ini hidup di dalam situasi harus rukun dengan semua manusia, semua bangsa. Untuk apa? Terciptanya kehidupan baru. Cuma nek rukun kabeh apa dadi apik di kiamat ngono. Iya. Dan ini penting. Kholi mengingat masa lalunya. Wes pokoke sesuk tak terus meneh beli sapi, orang beli sapi tak pikir mau beli sapi. Ya wes amma ba'du. Mukadimah ngaji rampung. Lagi kalau terusane sesuk beli sapi tak terus meneh ngaji si tanggal piye. Masyayikh yang biyen Brebes perjuangan yang piye. Terus enggak ada besok meneh tak terus wis bengi sakno panitia gugus Covid iki wis senene karo wong negara. Yang ini ngenteni urung hari kurang pun pengajiane. Alhamdulillah. Ya setengah satu iki pun. Bijing terusaken semoga Gusti barokah. Sepuh ing akhirat dipun paringi kejembaran oleh Allah. Sing ning donya sesuk nyusul kanthi husnul khotimah dipun syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'iman syakirin. Anta yuwafi ni'amahu kafiru mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa hal sultan. Allahumma iftah alaina fathal 'alifin bi rahmatika wa ansur alaina rahmatak. Alakirna wa nasirika amrika ya Allah. Ya Allah ijal auladana dzurriyyatina dzurriyyah setanggal ya Allah. Amin. Khair. Al-ibadah ya Allah. Baina ummatina wa syukur masyayikh setanggal ya Allah. Wajah usul wa sallallahu alaihi wa marhamu ma bi wafanun. Allahumma ta'ala najrul jinan. Allahumma jina Muhammad Rasulullah. La kullu ma energi wa radiyata mardiyah. Fadkhulu fi ibadati rabbana atina fid dunya hasanah wal akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.